Apa cok? Kau. Iya. Ini sudah sate. Yang Balungan tas buat aku tak balung kok. Aku ramah apa binil. Balung tak di mana no? Tak balung. Ndi, gedene Mbak. Blok buntel blok. Kan ndi? Buntel pasti tak pakai pitik ben buntel lah mangan pitik. Sak iki mburi kok. Kalau wedi nanti tinggal. Nggo putih ngono kok ora. Kira ora kaget lho. Nyebal terus sing kene gerumbul ya cepat terus mati. Sing garing-garing kan iku. Oh ini kan gini. Nah, Bener. katal di video ya. Tah. YouTube nak luasnya guys. Nak kurang wedok nyokotan lho ya. Kurang wedok yo. Aku wong ndelok anjing. Melat tok ora untuk kewan. Ayo. Keselan gitu iki wisan. Waduh kok. Iki wis tenan kok. Kita gak gelem.